Halo investor sing dikasihi. Ing tutul guru, markets. Ayo miwiti kanthi ringkesan informasi babagan perusahaan. Yen sampeyan kasengsem, sampeyan bisa ngaso video. Sampeyan bisa ndeleng saben parameter organisasi kasebut kanthi teliti. Saiki kita bakal nganalisa indikator dasar utama perusahaan Elomai Capital, ticker ELLO. Review adhedhasar data tanggal 24 Maret 2025. Dening klasifikasi guru, markets perusahaan Elomai Capital kalebu subkategori. Grien, 86 organisasi melu ing comparison, iki banget wakil. Kita bakal katon ing pancasan ing pesenan menyang mburi video. Asil kanggo perusahaan minangka nderek minus 7,5 saka 10 terms. Asil rata-rata kanggo subkategori punika 1,7 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar ing pasar umume. Sampeyan bisa ndeleng menawa skor rata-rata kanggo kabeh pasar saham AS kanthi jumlah 1,9 poin. Marang skor minus 7,5 terms kanggo perusahaan Elomai Capital. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Elomai Capital lan saham subkategori. Kita waca sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Elomai Capital, nuduhake dinamika 0,4%. Marang dinamika rega ing subkategori 15,1%. Iki ora cetha nuduhake apa-apa, nanging iku perlu kanggo mbudidaya kasunyatan iki ing atine. Kapitalisasi pasar perusahaan Elomai Capital, regane $0,21 sen miliar. Kapitalisasi pasar subkategori punika $181 miliar. Elomai Capital nuduhake 0,114%, iki minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira $0,13 sen miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori $79 miliar. Elomai Capital yaiku pukul 0,16,5 saham saka saham. Kanthi bandingake saham bursa saham lan kapitalisasi neraca, kita bisa ndeleng ing ngisor iki. Nuduhake Elomai Capital ing subkategori nalika netepake nilai ijol-ijolan yaiku 0,114%. Regane buku 0,165%. Kang 45% luwih saka nuduhake nilai pasar. Taksiran saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori, apik 1 poin. Ayahan finansial perusahaan punika $0,53 sen 2 miliar. Utang kanggo nilai buku punika 409,2% saka usaha. Asil ing tingkat saka kewajiban finansial perusahaan, banget Allah, minus 2 terms. Rasio nilai pasar perusahaan kanggo laba cocok karo 0. Rata-rata ing subkategori 0. Taksiran nilai pasar perusahaan kanggo media WI ing comparison karo organisasi ing subkategori, banget Allah, minus 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi minus $4 mayuta-yuta. Pangentukan maju kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Lan iki banget negatif kanggo perusahaan. Taksiran pratandha laba ing mangsa ngarep dibandingake karo ing subkategori, Allah, minus 1 poin. Rasio rega kanggo sales perusahaan punika 4,7. Rata-rata subkategori 1,6 yaiku 194% luwih dhuwur tinimbang rata-rata subkategori. Taksiran rega pasar kanggo indikator revenue ing comparison karo pratandha ing subkategori, Allah, minus 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $40 mayuta-yuta. Revenue maju kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Sing banget negatif kanggo prospek perusahaan. Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, Allah, minus 1 poin.
wates minus 9,2%, karo rata-rata kanggo subkategori minus 4,6%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 4,6%. Taksiran bati dodolan dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, lumayan, minus 0,5 poin. Pangsa perusahaan ing babagan jumlah karyawan ing subkategori yaiku 0,009%. Iki 1,167% kurang saka pangsa kapitalisasi pasar. Iki nuduhake ora seimbang karo nilai pasar organisasi saiki Elomai Capital, paling kamungkinan kanggo revaluation. Jumlah ibu kutha kanggo saben karyawan organisasi padha karo $7.908.000. Lan kanggo subkategori iku $657.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan indikator perusahaan yaiku 1.103,7%. Taksiran volume ibu kutha pasar perusahaan saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori tolerable, 0 terms. Jumlah bati saben karyawan perusahaan minus $153,800. Kanthi rata-rata ing subkategori minus $19,300. Lan prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan 698%. Bagian saka dodolan saben karyawan perusahaan $1,67,007.000. Miturut subkategori $422.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 297%. Taksiran revenue saben pegawai ing comparison karo pratandha perusahaan ing subkategori tolerable minus 0,5 terms. Saham for sale punika 0,1%, karo rata-rata subkategori 5,6%. Iki minangka pratandha resiko short remet bisa. Indikator RSI 14 nuduhake tingkat 51% kanggo perusahaan Elomai Capital. Ing subkategori, tingkat RSI 14 kira-kira 46%. Teknis, securities subkategori sing rega ing cara sing padha karo saham Elomai Capital. Valuasi saiki saham perusahaan yaiku udakara $16.01. Ramalan regane konsensus kanggo saham perusahaan ora dingerteni. Dinamika rega saiki lan ramalan konsensus ora dingerteni. Ayo pindah menyang tabel pesenan, sing kasedia kanggo sampeyan, link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh ing mangsa diwenehi informasi kaputusan lan sistem evaluasi referensi guru, markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinned. Adhedhasar analisis Elomai Capital. Sistem informasi lan referensi guru, markets kaputusan ing ngisor iki digawe. Buka pesenan kanggo tiba ing rega $16. Pesenan iki dibuka amarga kasunyatan sing perusahaan wis rada kurang. Penilaian organisasi adhedhasar pendekatan penilaian, indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 13,88. Mandeg mundut disetel ing pukul 18.12. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut. Ing kasus iki, pesenan didandani kanthi mandiri adhedhasar asil sesi ijol-ijolan tanggal 23 April 2025. Utawa ing dina kerja pungkasan sadurunge tanggal sing ditemtokake. Ticker ROC bakal dadi transaksi tuku utama. Video ing menehi hasil utama wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup salah siji pesenan, dasar utawa wawas. Pesenan liyane ditutup ing rega saiki.
Matur nuwun kanggo masyarakat sing wis nonton video iki lan nggunakake sistem informasi Guru Markets. Sampeyan pancene dadi pamirsa sing paling keren ing saindenging jagat.